ingkang dipun tenggo-tenggo saking bintang tamu Mayangkara panjenenganipun wonten Niken. Lah kok gak semangat, wegah aku semangat kok gak metu nek gak semangat. Mas balene neh. Ada Niken. Ya, urunan larang-larang ora semangat. Semoga wonten Niken Salindri Mayangkara campur sari. Monggo. Alhamdulillah. Nyapa sampean gawe sandal? Ngolean rene sing gawe sandal nggawe sandal. Yo, kayak aku piye saiki kok kon opo neh? Aku bengi iki wis gawe aku deg-degan iki. Nyapa? Lah aku yo urung tahu aku penonton nyampe semene akeh. Aku yo gumun bengi iki. Oh iya biasane kan wong loro, wong telu ngono kuwi aku. Sing sitok gendeng, sing sitok picek. Yo ora. Ning sing tak gumune iki ning kene aku yo enek gumune Mbak Niken. Kenapa Mas Ilo? Penonton ki sing nonton setiap Mayangkara tampil, sing nanggap yo apa sing nonton ki yo akeh. Sing seneng yo akeh. Sing guyu yo akeh. Terus sing nanggap arang-arang. Sopo muni larang mong? Sapa muni larang? Urung tau nanggap kok larang iki lho murah ya kan ya. Murah iso dicicil Iso dicicil. Jare larang ngomong ngono. Dicicil kena lomba Bu. Dicicil ngomong ngono sedina ping 3. Sedina ping 3 isu awan bengi pelunasan wi ping 3. Heeh yo. Ngomong larang. Mbak Niken. Iya. Mengucapkan terima kasih. Terima kasih kepada warga sik. Duren Sewu. Duren Sewu. Dusun Klagen. Desa Duren Sewu. Ini acara malam hari ini syukuran sumber. Syukuran sumber dan anniversary Telaga Sewu yang ke-19 tahun. Semoga buat warga Desa Duren Sewu dan sekitarnya pinaringan rezeki ingkang kathah barokah. Amin. Turah-turah ora lekak ning malah kebak. Amin. Mugi-mugi kagem anniversary Telaga Sewu yang ke-19. Apa Telaga Sewu itu apa? Itu salah satu wisata juga nggih, Bapak. Ugi kolam renang, ugi pengairan buat warga daerah sini itu Telaga Sewu. Itu ya, yang ini ya, yang sebelah situ itu. Situ lah, itu ada kolam renang. Nanti kalau kamu mau renang. Oh, tadi ditutup ya, Pak? Buka setiap hari 24 jam. Ayo, celulup ning kono apa piye yo? Enggak mau. Enggak mau. Sesuk ae. Oh iya, Caca sesuk aja mulih. Rasa mulih. Heeh, sesuk celulup sik ning kono. Ora Ding, Epan tetep mulih wong arep metu bakul tahu kok. Paling Epani saiki lagi nganu kuwi. Ketoke wong wis di Polres. Oke Mbak Niken. Iya Mas Ilo. Malam hari ini kita ngasih hiburan Suko Parisuko diaturi lelipur. Nika jenengan sampun katuran setunggal tembang. Monggo diaturke napa melih. Loh, ini yang apa? Yang manggil kita itu ada Pak Lurah. Pak Lurah. Ada Bu Lurah. Bu Is. Ingkang pundi Pak Camat. Pak Camat ugi rawuh. Nggih, Pak
Pandan Ramir. Terus Pak Kades. Mong Pak Kades wis iki kan. Lali ya. Pak Kades berarti sebut. Masa? Iya. Aku lo nyebut Pak Lurah, duduk Pak Kades. Kuwi ora ya padha. Beda ngawur. Lurah karo Kades iki. Beda lo Bedane silo. apa? Ken. Kades iki KADES. Lek Lurah LURAH. Oh iya. Kamu goblok iki. Aku mangkat rada pinter teko kene awar kowe dadi kok Ken. Lah iya. Lurah ki beda ya. Pak Lurah sing ndi ngerti ra? Pak Lurah nyepelekne no. Pak Lurah mosok rung roh. Lah kan tekomu keri mau tekoku dhisik dhewe ya mesti dhisik ngerti aku. Lah Pak Lurah rak niki to. Lah. Endi? Ya Tanganmu kok lho. ben sak mandeke tanganku to. Iki jek golek iki. Tanganmu mandeke ning ndi? Wah, sinyale rung temu. Ndi? Urung temu. Ning kampung di Pak Lurah. Wis ora ngerti. Ora temu gitu kan. Oh, Pak Lurah. Di Kae. kae iki menyakok sepene kae kok. Lah timbangane ngene. Oh, berarti di Kae. oh iya, matur nuwun ya Nduk ya. Kowe ngajar aku Kae lho. pokok. Pak Lurah iki lho. Sing damel kopiah hitam. Nggih. Brengose koyo Pak Ladusing. Oh lah. Ya ta? Koyo Pak Terus Ladusing. Sing gawe batik kae. Nggih. Ya ta? Nggih. Terus mari ngono gawe pantopel kae. Pak Lurah. Sing tangane nggo celi apa? Alah. Anu apa? Tangane nggo celi tangan. Mas aku iki. Ganti wong tak kira ki. Nah, sak menika Bapak Lurah. Nggih. Nggih. Bu Is niki Bu Is. Sampeyan ngerti Pak Lurah karo Bu Is duwe restoran jenenge Warung Bu Is. Pak, enak rasane. Rasane di situ tuh spesialnya ayam goreng sama bebek goreng. Wis sampean ra ngerti cacah mau salahnya teko telat mau jadi mama ning ngono ya Bu ya. Nek ngoten kula dibungkus mawon nggih Bu, kula tebih Bu. Apa? Wis jan enak warunge gowedhi nggone. Warung gadah warung. Nggih, Bu Is. Ya, sesuk cacah jak bukan mampir ya. itu judulnya aja warung Bu Is. Oh. Tapi dalamnya itu seperti restoran bintang 5. Oh. Dan harganya terjangkau, rasanya iya. rasanya Mas. Itu jadi ngopo to kok? Aku ki saking gumunku ki lho Ben. Mungkin dari Pak Lurah atau Bu Is ada permintaan lagu? Oh, ada. Apa? Tadi Alah, napa barang kok ya. Alah. Permintaannya itu anaknya Pak Lurah sama Bu Is. Sak menika putranipun. Oh, berarti wong loro mbiyen gentenan metenge sing 5 sasi Pak Lurah, 5 sasi Bu Is. 10 sasi lho Piye to, lha rimo anake wong loro. Lha iki berarti gentenan Pak Lurah meteng 5 sasi, Bu Is 5 sasi. Piye Ken? Angel. Dewe ndek anak berarti bojomu gentenan yo an, meteng mbek awakmu. Heeh. Kok yo ora. Iya. Mbok malah takon ning aku wong kene rong ndek bojo, rong ndek anak kok takon Ya, aku. ini ada permintaan apa? Permintaan dari Pak Lurah sama Bu Is. Gorene tak Ada. wacane. No. Iya Tak toh. wacane. Iya diwaca. Bokong semong. Ya. Sinarengan. Pokong semok tangger awakmu Oh sendiri. iya mesti kok Angger jaluk lagu mesti ning tanggapan ning dia mesti Mbak Niken bokong semok Mbak Niken. Aku jane wis males ya nyanyi kuwi. Kita ora waleh ya anakku nyanyi kuwi. Ndek ingin anane bokong semok ya ta. Ndek ingin bokong semok ya ta. Yo. Saya kan bokong semok. Anggite apa aku ora iso nyanyi lagu liyane ya? Yo lah Pak. Anggite apa aku gak iso lagu liyane? Lah Lah, aku apa? ya iso jineman, iso langgam, iso sembarang kalir. Nek trimo bokong semok tok dikira netizen aku. Kok sing malah posene aku kuwi. Kudune iki yo sampean iki ngomong kepara Kepara. Aduh kepala. Kepala. Kepacul kepada masyarakat diomong nak iso sembarang dengah. Lah iki apa nek sing terakhir? Sinarengan. Lestari. Lestari sabar. 5 to? 5. Permintaane sik cekok sik. 1, 2 setengah iki sian, Bu. Radil ngono kuwi. Hei. Kudune lagune 5 ya 500. Kowe njaluk piye? Sampeyan ya ngono, Bu. Ya lagu 5 250. Oh, kudune Lah, ngono to. boten Bu. Kula iki guyon napa to? Pun Lah, jenengan ampun, Bu. paringi ayam goreng iki kula
bersama ada. Mon aku lek dikeploki ra sida, ra sida. Piye he. Bocah ngele he. Kowe iki dikeploki mergo ndekne seneng karo awakmu. Akhirnya aku kan mulai. Kon mulai keplok-keplok iki seneng kok kon mulai. Ayo kita coba kasih bokong Ya, semoknya. kasih bokong semok. Semoga kita goyang-goyang ada bokong semok. Pak Lurah. Aduh. Pak Lurah ketoke ngowoh iki ya. Bokong semok. Bokong ini kan semok rambut disanggung. Sanggung yo nganggo cocok. Bokong semok. Bokong ini kan semok. Rambut dikelung dikelung miring. Sopo pian keberkong mesti ngambang malam. Mayang kara campur sari. Di sari. Aku seneng angger caca angger wayah terakhiran wis cowopet ning ngene. Itu namanya Apa itu namanya? Namanya enggak. Apa itu? Namanya Variasi apa? versi apa ini? Variasi versi apa itu? Variasi lali. Oh alah, ya angel iki ditiru iki variasi. Iyalah. Aku yo kaya cacang ini angger baru tak cowopet ning ngene iki. Soalnya itu hanya ada di Mayangkara. Oh gitu, memang Iya. spesialnya Mayangkara ini. Spesialnya Mayangkara ini grupnya Pekok-pekok. tidak. Apa? PT Lali-Lali. Oh, lali-lali ya. Iya, PT Nontet-Nontet sama PT Lali-Lali. Iki lho ketuane. Ini sudah dikasih permintaan dari Pak Lurah nggih Mbak Iken nggih. Iya. Ada bokong semok. Ya. Dokter yo bokong semoknya aku ya seneng kan angger sing ala bokong Apa alah bokongi? ngomong apa ya to? Bokong semak. Bokong Bokong semak. Aku seneng sing